Rek, information rek, oma 2 lantai regone terjangkau rek yo, cuma 300 jutaan rek yo. Iki lokasi nih Selangkah teko Surabaya, Cuwidek pol. Teko Surabaya Cidek, teko pasar menganti Cuwidek, tengah-tengah rek yo. Lo, oma nang buriku iki rek, wapi, kamare telu rek yo. Kamar mandine loro ketoke, mbok aku durung mlebu. Penasaran jerone kaya apa? Ayo cak langsung melu aku cak. Lah, iki regone 300 jutaan. Lah kok pagre iku rek yo, pagere sik durung dipasang yo. Wis kene iki koyo biasae ono pager permanen lho, batu alam warna hitam yo rek yo. Nah, lek masalah karpot ombo rek yo, mobil sembarang iso mlebu, tenang ae yo. Kayak Pajero, Innova, Los masuk kabeh. Lah iki gak free yo, PCX iki gak free. Ngawur iki sepeda tukang. Hasil tampak depan iki koyo ngene iki rek yo. Perpaduan granit warna hitam karo cendela sakura rek yo. Terus wis ono lampu hiase. Tadi lek bengi omah iki ketoke apik rek yo, estetik. Lah terus nang kene iki ono terasan rek yo. Kene ge parkir sepeda motor kene, ge terasan yo kene, ge nyantai-nyantai lek isuk karo rokokan kayak enggak duwe dosa ngene iku rek yo. Wis free pompa air nang kene wis tak keren rek yo. Wis langsung ya lampune full down LED. Lah pintune kuku tarung rek yo. Assalamualaikum, subhanallah, selawat ono rek. Tak doano sing delok video iki iso keturutan duwe omah modelnya kayak gini rek yo. Jadi iso luwe apik lho. Plafone apik rek yo, drop ceiling, lampune kayak baling-balingane pesawat ngono iku rek yo. Lho. Nah, terus nang kene iki pian kok aturan dhewe rek ge opo? Nah, saiki langsung kamar pertama, kamar ngisor rek yo. Lumayan gede, kena gambekan sahdu lek bengi karo bojone sampean ngono iku. Karek nokono gordene tok sampean yo. Wis, saiki langsung kene rek yo. Lho, dapur rek yo, estetik wis ono mini bare rek yo. Lho, terus nang kene iki dapure wis ngel, kene nggone krane mini bar kok kene kena gendek-gendek kayak kulkas tau apa sampean pen aturan dhewe kene wis tak colokan kementel ngono iku. Lah terus iki anu rek yo, mbuh iki ono kocone tegak yo kok yo. Gak paham rek yo. Wis sembuh. Lah, terus nang kene iki area laundry room rek yo. Area laundry room nang kene wis tak kram, kene wis tak pembuangan. Dukur iku fiber sing kena dibuka karo ditutup ngene iki lho rek yo. Nah, ngono iku yo. Dadi panas kepanasan udan gak ngarep udanan rek yo. Nah, ngono iku yo wis. Nah, saiki langsung nang kamar mandi ngisor cak. Nah, iki kamar mandi bawah rek yo. Wis gede kene gatus wong 23. Klosete nggih kloset duduk wis full keramik rek yo. Wis tenang ae. Kene wis ada sabun ready. Tadi sing hobine nyabun langsung digas rek yo. Wis saiki langsung munggah mendukur rek yo. Oh, tenang ae rek anak tanggae wis ono cekelane yo, cok patir tiba lho. Wis mau warek subhanallah regane murah. Mek 375 regane di ukuran 5,5 kali 10. Saya langsung dek kene cak, oh iya kamar mandi ini anak loro rek yo. Saya langsung tak sepilno kamar mandi atasnya. Loh, kamar mandi atasnya sampai foto loh, gede kene gatus petang puluh ya sik mut, wis full keramik ala hotel bintang 5. Kalau saya foto ya duduk yo, ada sabun ya foto ready yo. Nah, terus nang kene iku penatur dhewe. Anu, kayak nyantai-nyantai tau apa. Ya, iki saya langsung dek kene rek yo. Kamar kedua, sing lumayan gede, yo. Terus nang kene sono cendeloe, santi pengap tenang ae. Wis, saiki langsung kamar ketiga aja. Nah, kene kamar ketiga rek yo. Wis, pokoke kamare gede-gede rek yo. Wis ngene iki. Nah, terus nang kene iki wis kene gawe area ruang keluarga tau apa pian aturan dhewe rek yo. Gendek-gendek apa TV ngono. Terus nang kene iki yo sik ono loro. Kayak kantoran yo kene kono wis tak colokan. Nah, terus nang kene iki ono pintu menuju area balkon lho yo. Nah, balkonnya gede kene gawe ngopi, cangkruan, nyantai-nyantai, ambek gitar-gitaran, ambek nyanyi kutanya malam siang yang datang. Lah nang kene iki rek yo. Omahe rek plot-plotane wis 2 lantai kabeh lho. 2 lantai kabeh terus iku 2 lantai. Sepino aja yo. Nah, wis ndek gini. Oh iya. Iki ukurane di ukuran 5,5 kali 10. Regane 375 rek yo. Lah
Iki lokasi nih dirancang menganti perbatasan kota Surabaya Barat. Jadi cuwidek karo Terminal Benowo, cuwidek karo Pasar Menganti rek yo dirancang tepatnya. Lek sampean minat atau pengen takon-takon, menawa pengen survei lokasi, gak usah izin, gak usah sungkan, langsung japri via WA yo. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.